Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Ploki lenelek saya kerep. Apal kok dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung pener. Aku Bang, ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Sang ngurusi aku kok ya. Jumbo karo lakone sang guru sejati. Oh. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Oh. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, "Pak, wonten transferan ditempel transferan ki napa to, Mas?" Adong, cepet sugih aku. Pokoke temboke segi 4 kae tak nai kaca kabeh. Dadi anggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gak kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Oh, ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Pritenan nang tasih Ora. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Nyit. Nek diwarai to. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to. Nyit. Wah, keploki lenelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, heeh, asli. Itu asal ngetoke karo tengah bur blong ayo wis. Yo, mengko didongke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen silen nganden. Sinden milenial iki ya larang ya padha ya ora. Aha. Medune kowe kaya Brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggap Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kaya wiyaga wis mulai do.
Iya, Wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem Wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane Wiyaga sing ning rekeningku. Sing Wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibungkus santai wae. Kok terima ora, Cah? Terima ora ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Ngenehke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Rak wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Arek nakal ya. Senengane. Yo, lha kowe iki tak takone argo ngopo ya do ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Ferry. Lah ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksude? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra momong. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Senaya ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek mengko kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Seno menika blobol lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ora iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah. Kaya ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. Lah lumayan lho mentok iso megal-megel lho. Ameng mentoke ora rupane rak ngisini-sini. Ya dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi ngono kok. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure ming 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Menggo omah tikus 500 sih. Apa? Kangge semangat Wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ah ora nek dikeke ora sah gelem co ora sah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Lah meng ngomong tok so. Ora nabuhi ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip.
Aja nganggo. Jalang internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu, Cok. Sabar ya. Ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ra lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gagulak dalamu. Kuwi jare ra lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Pak. Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Ora nek kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Bang, ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Pendopo sing sok nggo latihan kae, kerak rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, iya. Ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak nek kaca kabeh. Dadi anggere bar dodok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Keramike ya kaca. Nek Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Nyidam Sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam Sarias. Moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, aku medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nganggo medun bareng. Nek diwarai to. Hai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Kudu apal. Capcus, capcus, capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus ya. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Basa banci to kuwi. Nggih. Sok eman.
Sok cantik. Sok imut. Iya, sok santuy. Santuy apa itu? Mbok. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa Banci to kuwi. Nggih. Kudu apalke. Wah, wis. Apa? Mager. Oh, aku ana cementan ning pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere mune teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, tatin ku ya ngono anggere mune esuk statuse kok mager sih? Aleman. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti tak takok-takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus saya. Jeneng kula. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Penembang. Karo ngelaras suasana ya terus ya. Nyon pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Wo, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Nah kan Lah yo ndure barang didelok. pun tiri-tiri tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Ora usah ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Wo, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bono lembengesi diluwi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwehke. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi salira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jenengan apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jineman mari kangen kok lari pagi. Jineman apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jineman, kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari. Musiknya. Kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa apal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Wo. Menyehatkan. Lari bagi. Ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Ana mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bul mari kangen.
niki? Heeh, iya. Oh, ketelingso desa ning ngisor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbok iki anduke sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjasmara. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ya ngastane pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih misale wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyuwun pangapunten iki wau amplope ketlingsut. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Apa ngrungokke jineman mari kangen ya, Tru? Ya. Barang dirasake ya penake ra jamak-jamak. Heeh. Wah, Sangga Tamba. Panu dengkulmu mlocot. Sangga Tamba kesel. Sangga Tamba kesel temenan. Ayo engko karo alon-alon iki oke banget panuran saka WhatsApp terus. Waduh. Apa wae nang ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu wektune ya isih sauntara rada kopet ya. Keneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Iya kok iya. Iya. Karang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Lah iya kaya. Jajan yo. Panjen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho, terus dialek iki werna-werna. Bagian kidul cedhak pantai Kewaru ngono. Ndaki, ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndaki. Oh, ndaki. Iya, Ce. Ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Iya. Wah, iya, Ce. Pokoke nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari, wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae. Oh, ana. Pokoke nganggo Z kabeh. Oh. Nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki ja omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kowalik. Delok berita nang TV iki wong iki kuwalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho lek Gong kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Ya. Ayo Wi. Kowe sik engko gak Ika. Ya. Jumeneng mengarep. Rada payu kowe saiki Wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake mbiyen
Biyen ki isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung ditanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Sing entuk apa pit malah ketoke bab anak putrane sing bendina sok ngetutke awake dhewe. Heeh ta? Iya. Matur suwun. Ayo apa ya, Tru? Nyebar kaos. Iki ya isih ora kena do kondur. Oh. Engko pas tancep kayon isih ana durpres. Oh iya. Kaos lampu. Kaos lampu dengkulmu mlocot ora. Iki Universitas Sanata Dharma Wayangan, Gong. Heeh. Dies Natalis ke-64. Ya, wah jan seneng. Karepku ya do kaya ngene iki lho. Ha iya. Perguruan tinggi ki aja nganti ninggal budaya. Ya. Kaya sing dilakukan oleh Universitas Sanata Dharma ya pancen apik tenan. Ya. Kejaba ya seneng uri-uri marang kebudayaan dalam strategi pembangunan bangsa. Ya. Kok iso ngono ya? Lha budaya ya ora mung budaya wayang kulit, budaya ketoprak, budaya wayang wong ora ning budaya tata krama, budaya kerukunan, budaya katentreman ki ya digalakke. Mula ora aneh nek budaya ki minangka dadi strategi pembangunan bangsa. Lah iya. Kowe upama mlebu ning Sanata Dharma ngono milih utawa seneng jupuk apa kok? Ayo seneng jupuk apa-apa sing ketok kuwi. Lho maksude jurusane ngono lho. Wes kene iki ra nyediani bis. Maksude iki fakultase, fakultase. Tas cangklong apa tas samping? Fakultas ki jurusan kowe kepengin nek paling ora ki nek kaya kowe iki uteke ketoke kaya hukum. Wah lah. Wis jelas aku pokoke nek karo hukum ning aku mau nek lulus ndak mung dadi hakim garis. Hakim garis apa ora? Nembang yo kok. Ya. Ndak selantek wektune iki engko lakoni dawa. Lakone dawa, isih dawa sesuk bengi. Ha iya. Esuk bengi iki lakono cendak tetep bubar jam 4:30. Ya wis ora apa-apa arang iki. Dirikase cak-cakane kono ngono. Heeh. Sapa sing arep kok nembang? Karo ngelaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Oh, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Lah kan Lah yo ndure barang didelok ora. pun diri-diri tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Rasa ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bonole mbengesi diluwihi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwehke. Heeh.
Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi salira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jenengan apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jenengan mari kangen kok lari pagi. Jenengan apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jenengan kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari musiknya. Kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Oh. Nah. Menyehatkan. Lari pagi. Ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Ana mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bul mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Nanti ana layang sing ketlingsut barang e. Heeh. Saka Pak Partejo bener ngomongane Elisa mau. Ketlingsut e ning isor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbok iki anduke sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjas Moro. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ayo ngastane pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih mirsani wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyun pangapunten iki wau amplope ketlingsut. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Ya, teruske Mbak Orisa. Ngisor. Aduh. Ngisor ngendi? Sariku, Pak. Ngisor kono ana gemake. Ayo seneng karo gemak kok. Dikai puter ya ora gelem. Ya suwe ora apa ngrungokke jineman mari kangen ya terus. Ya. Barang dirasake ya penae ra jamak-jamak. Heeh. Wah, Sangga Tamba. Panu dengkulmu mlocot. Sangga Tamba kesel temenan. Ayo engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp terus. Waduh. Apa wae nang ayo engko diaturake mboko siji rasa dadak kesusu wong wektune ya isih sauntara rada kopet ya. Keneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Iya kok iya. Iya. Arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Ha iya kaya. Ajan yo. Panjen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho terus dialek iki werna-werna bagian kidul
cedhak pantai Kewaru kono. Ndaki, ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndaki. Oh, ndaki. Iya, Ce. Ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Iya. Wah, iya, Ce. Kok nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae. Oh, ana. Kok nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki jak omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae wis saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kewalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kewalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kewalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho rek Gong. Kekeselen dolaran HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo wi. Kowe sikek engko gak Ika. Ya. Jumeneng mengarep. Rada payu kowe saiki wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake biyen ki cok isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung ditanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Kaya anakku begitu lahir tak dulang lempung. Men ngopo? Men goblok. Iki kok karo anak yo. Donya iki werna loro terus ana pinter ana goblok. Oh tanggane anake tanggaku wis pinter banget mula anakku tak gawe goblok. Oh. Cai dian. Enggak dibawani Mbak Tiwi. Ya. Nggih, napa Pak Langgam? Jenang gula. Lah niku tasih slendro. Ya ora apa-apa ngenteni le anu kok ora ya minger dhewe kaya. Oh nggih. Isih asik nakni-nakni ya. Neno apa kuwi apa arep tok bawani sak arepmu neno apa kuwi apa arep tok bawani sak arepmu kiraku kowe kudu belajar kuwi kretenan kudu tok sinau nggih PR nggih Pak ampar pisang ora bowo kuwi lagu saka luar Jawa kok udu tak? Udu. Ya, mangga. Kang para prawata prajurit. Resikone sing paling gedhe iki mung tukang syuting lho. Iki nyuting rong sasi mbladek ngono matane kira lah iya. Wong tak mati anggere nyuting blorok ngono iki manike gathuk ta iki. Ya wis ben. Kok kaya tegang to wi? Rilek lho le ngadeg iki santai. Niki ngampet ya, Pak. Ngampet apa? Hah? Ngampet apa? Pipis.
Oh, mulane nek arep munggah panggung iki dipipiske sik. Aja. Ayo gawe. Nek ngompol pripun? Ora. Awe disilangke ngono kuwi. Sikile disilangke. Wong metengi ya ame ya luwih tinimbang biasane ya. Ket mau ki Risa ki lambene ra leren nggayem. Nanti kleru tisu barang dipangan. Saking asike luput pisan. Oh, ngemplok meneh. Ayo, sing jeneng wong hamil iki mergane ana bayi ning jero weteng iki nyuwun asupan vitamin karo nutrisi ya wis ben ora apa-apa. Wis gone kancane pangani kabeh wis ben. Anduk doyan apa? Ya. Aku ngelekke sing siji kumat. Sing tok elekke sapa? Biyen Tatine suwe gelem leren. Ning bareng gaji metungul ning geger terus leren. Ae wis iso mengkurep burung kuwi. Sampun. Lah kok wis pinter. Ah ya wis ben kok ya. Mbahne iso mengkurep burung iki. Aja tok bayangke. Merengas kuwi. Iya terus. Ayu turu mbok kae kok. Oh iya. Kaya temumpang sirahe. Nurani sinten? Apa ta nuhane. Cakepane iki jan mengena. Marai baper. Waduh. Baper ya kok. Bagian persatuan. Ora dong bapak. Aku ki sarang sok anakku ki sok ngomong ae marai bapakne ki kagol. Kok kagol piye? Bingung ling ngartekke. Oh, bapak ki Sherlock. Lho. Anakku kae lho nek do omong kae iki anggere muni goleki mbayune apa goleki Sherlock. Ngono kuwi. Aku ya ora adong. Bete banget aku, Pak. Ngono. Hah? Bete banget aku, Pak. Berat. Iki ana istilah meneh baper. Ha iya. Terus apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kepo. Gabut. Wah, wis. Apa? Mager. Oh, aku ana cementan nang pager kono aku ya. Mager ki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, Tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih. Aleman. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti tak takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki saiki ana meneh santuy. Santuy ki apa itu? Embuh. Santai. Oh, santai. Nggih. Basa Banci to kuwi? Nggih. Kudu apalke. Capcus. Ngomong capcus e kok capcus dicap terus dicus ya. Neno. Iya terus.
nganggo dangdutke ora. Aja wis di stopke liang ganggu aku dangdute men si Ika. Ya, si Ika. Ya. Mbok siji pokoke diaturake men tuntas. Men rampung gaweane ya terus. Ya. Ya Mbak Tiwi kondur menyang papanipun piyambak-piyambak. Ayo ganti langsung Ika. Ayo capcus. Capcus ora. Janjane mung do disingkat-singkat perkarane capcus. Kaya mbisen. Ayo. Ya. Hah? Napa, Pak? Gubuk asmara kok napa, Pak? Nggih. GBASM. Gubuk asmara. GBASM Gubuk asmara. Ya. LLJJN. Apa? Lali janjine. Oh iya. SMPRJT. Langsung konangan ya, Tru? Langsung bisa dibedhek Sinong Parijata. SNPRJT kok PRJT. Heeh, yo. GBASM. Langsung. Hah? Langsung. Kowe lah dibawani kok ya. Hah? GBS ASM. Ya, apa kowe gembos asmara. Oriza iki marai Bubuk gembos ora. Sing ngandani Orisa lho aku. Ora kowe wae kowe kometeng. Omongan gembos. Oh, anak tati biasa. Tati lagi aja diganggu lagi mager. Oh, atau malas gerak. Ayo. NJK. Apa ki melinya? BWT wiwitane. MBWT GDBNG. Apa wiwitane gede banget. Kok tak tendang cangkemmu lho. Wiwitane kan wiwitane gede banget. BKH kita. Lala. Napa, Pak? Ora apa-apa ra sida. SO apa? SOL AK AK NB DNG. Apa kuwi DNG? Artinya soalnya nek ikan nembang dangdut. GYN APK. Apa? Goyange apik. NDSM. Apa reng? Ndasmu. TRSN. Nano. Ya, dirasake tembang. Yo. Seger. Heeh. Pritenan nang pasir